Sugeng siang Nok Cahayu. Ngaturaken wilujeng siang Kang Mas. Nggih, Nok sadherengipun ngaturaken tetembangan uluk salam rumin kagem para pamirsa wabil khusus tepatipun Bapak Edi Sutrisno lan Ibu Alfian Umi semonggo. Inggih saderengipun ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih kalian permata wonten dalemipun sinten Kang Mas? Bapak Edi Sutrisno. Bapak Edi Sutrisno. Piantune Kang pundi niki? Aku mah ya sampe salaman tapi ndung paham lho Nok. Iki mumpung dek enek nika. buntute ayo tinyangi. Mriko. Ya, karo ndelok Mas sapa iki? Rafael iki wis dadi tenan apa urung? Nggih, nyuwun sewu nggih. Kula wau nggih dereng anu lho. Aku jane wis salaman mek urung tau pangan kalian Bapak Edi Sutrisno kang pundi bantune? Oh, sak menika. Kula wau Ibu anu. kang pundi? Oh, waduh jan sak Lewat gerdu, wingking no. mau kula. Seger Kula banget. nuwun nggih, Pak. Lek Mas Rafael Niki pun dangu masang sali selam. sampun. Wis dadi? Wis dadi berarti Mas. Ya, gek tinggon jajal to nggih. Eman nek Sultan Godalan yo tok Diki jajal napa niki? Maksudnya nggo jajal kebisanane no. Tegese lek wis Kebisanane. disunatkan mancing Islam, ya kuwi salate ya wis diitung. Iya, Terus. sembarange kuwi wis ana itungane. Ngoten. Itu lek urung balik. Oh, lagi mudeng kula. Nah, ngaturaken sugeng rawuh dumateng para tamu. Wilujeng rawuh. Heeh, iki badhe aturaken napa, Nok? Salian kalian kanca-kanca saking New Permata, wajah fakir miskin kabeh, Nok. Nata? Ngoten. Lah wong mboten prei kok wajah Tapi fakir anu Nok, miskin. isih enek sing paut Sing Demung, Tulungagung. Sing demung. Iya, Pak Paidi kan belum tumbuh gigi, terus Kula wau dereng noleh kok. Dereng noleh. derek nulih. Nggih. Ya. Jajal mengke kula. Peloke. Aja dites lho Mas. Ora Mas. ya, salaman. Biasanya nyekel wayang kulit, saiki nyekel wayang wong. Ngene lho, Jak. Mesra kok ora iso. Tak kira salaman lho Mas. Duh wong manis. Dalem Kang Mas. Mas, aku aja disunting ya, timbang aku engko sowan nyang KUA galek bahaya. Ngono Mas. Yo pas aja ning ngarepe mic, ning ngarepe sound. Mas, kanca panggung ngelak. Kok ya pas ya ngerti arek Pepujan ning ati. aku ya rada ndredeg Kene Mas. kene. Ya ampun. Ora sah ngeke kula adepen birmu ae. Adepane dhewe-dhewe. Ampun madhep mriki mengke meri jenengan Pak. Kaya ngene rasane wong nandang asmara. Tak cekeli sik dadamu Mas. Sing kok cekel kene sing kedher ngesor. Apa to awakku adewe set nyekel tangan. Kesempatan ya Mas ngono kuwi. Paidi. Duh dewa set nyekel janggut. Dik, iya. Aku kok rada wedi. Jawa aman-aman, aku ki aman steril wisan. Steril. Steril jinak. Jawa togong. Sik to. Pemanmu kaya gila to aku. Ya ora gila lho, Kaya roh Mas. penyakit lho model iki. Mbak Hani makili. Celik. Wis dirasepai nasibe ya. Ngeloni guling ora apa-apa, Siti. Ndak wis tau ya, nek. Ngono. Aku rong Jawa. Aku rong tahu kok. Sik Mas. to, Mbak, aku ngandung kenalan. Pun Iya. tasik sekolah napa sampun kenyo? Dereng pun mboten sekolah, nggih dereng nikah. Asli Mbak iki. Cewek sian. Pak Pur, bojomu pegaten ijolno iki. Aku wis duwe ngomong. Iki lho wara-waramu lho. Kan sementing ora ngragati to. Lah aku sing marahi wong loro kuwi Mas. Jarene lek siji tok aja ngono. Lah, ya ku lho, Paling Mbak. minimal ki 3. Aku pacak awal iki. Berdua malih. Kamu aku mben sak ndongko wong alim malamah ki. Ngoten. Saiki rusak. Awal wong loro rusak aku malah doyan bir. Kamu mben mempeng. Ya bener.
Duh dewa, aku ngetes penyanyi ki iso tenan apa ora? Ternyata iso tenan. Iso no. Ku tampa isin asline lali aku. Jawa Togong. Kopi sampun angsal kanca-kanca nggih. Dereng. Sampun. Bir nggih sing dereng. Siap. Aja Wis ngombe. bae. Pak Paidi kon leren rupa mampak tutup botol wis. Bire ning kono sian Mas. Bire sik ning kono jareke Pake. Nggih, siap. Jawa Togong welah sono. Iya, kadek beda nih ya. Ning omahe ora ngene atos iki sempuk kabeh. Ngono to Mas. Yo cocok lagi ngoni Pak Mbokku berarti nek aku ki kena dicekel. Welah sono mringwak Jeno apik nyekok. sesuai karo jalane rene no. Betul sekali. Umpama nonah kuda tak kei sing kok solo ngene ya. Atan numpa prangu asasot syarat denjo latri panggang kupingku kuping gamelan. Kupingnya gamelan bahaya Pak berarti. Paidi maaf lho nggih. Masa emang tolong agung rupanya kayak kicing bulu. Iki boloku dhewe Pak Rain rawani ya bener. Nyidam sari as niki langgame katur kunjuk nok nyemangkaaken badhe ngasta langgam napa sing dipun bawaaken niki kasugata dumados sedaya tamu undangan kakung miwah putri kaseteka saputra wontenipun Bapak Edi Sutrisno dasar Ibu Alfian Nur Umi semoga ngelasa tembakan sareng kalian Yu Permata Campur Sari juga ada Rama Audio mboten kata lumpen HR Pro Video Syuting Maros Bandung semoga Mbak Redi juga ada Permata Campur Sari Indonesia.
setia ning ati Ya, gendere mah arek mlesen no. Buka sidik, Jojo. Langgam ngidam sari.